kacang, mudah-mudahan panen kayak ngutuku mobil. Pengen mobil kayak biar kelakon. Opo obat suket sing ampuh mateni suket. Suket opo heran. Heran wong ngarit-ngarit rene. Terus padang lah jangku. Ndur kacang kena nandur tuku mobil. Mobil Avanza. Andune kacang kene oleh mobil. Gila. Obat maneman, kacangnya mati. Kemudian saya resik dhewe. Endi jane nek wong ngerjakne wong ora teko-teko wong kerja. Niat kerja ora sakjane. Bayar separo kapok lho. Kerja ya ora turung teko. Arep megawe nek bose golek padange ra temu-temu belah endi ya? Padange ya. Padang kadange ya. Telat iki jelas jam 8. Ibune jam 7 semangkat. Kuwi ta, Bos. Adane sampean sing ndi lho? Weh, lah wong kerja par dolan iki. Lha lah mau tak Bos nunggu iki ono. Megawe kok sakmene. Padange iki, Bos. Ngono ya njaluk gaji full. Ora masuk jelas iki. Piye ya jenenge megawe iso sampai sore 100.000. Gawanmu iki lho. Piyo? Kiar gopo wingi. Lah iki kena nggih kerja lho, Bos, nggih koret Iki dibuti ora nggo ngene ngrusak tanduranku weh ora masuk iki. Kerja apa? Yo sing suket sing gedhe dicucuki, sing cilik iki dibubuti. Jajal piye, Bos? Contone, Bos. Ini lho, tak warai. Ini dibubuti. Nenek sing gedhe-gedhe. Iki aja ki kacange. Oh iya, ngerti kuwi. Iku mobil iki nggo. Ngadole sak lemahe. Iya nek gak lemahe entuk mobil. Wis lahane pira ambone, Bos? Iki 3 hektar setengah iki. Tidak malah ngeramahi bose. Ya aku kan ora ngerti megane piye. Iki contoh dhisik lho. Sing iki lho ini iki Contoh. contoh megawe. Dicucuki enggak, Bos? Aku tak keliling ladangku we, belah kono pitike akeh kayane. Berarti ngene ngejane. Wis ora bener. Piye ya? Takon balik lho. Putih iki lho. Peh, angele biuh jan. Ini putih. Debu putih goran. Lah Iya, ndang. arite nggih apa, Bos? Gawane kok nek sing gedhi. Oh, Cucu. ala wong kiring ini kian. Jam piro jal iki, Jan? Kerjok ya ini teko bose itu. Ombo ya. Jam piro jal iki? Jam 8, Bos, Ian, Bos. Ngawur iki, Dul. Mati. Mati mbok nggo kere, Bos, Bos kere berarti. Yo ngirit, men tuku mobil Avanza calone mobil Avanza. Singko. Ngene iki wis kere, mbok uring-uring, ra melas, Bos, anak bojoku lho kaliren ning omahe. Ya kok wani apa piye? Yo ngenteni gaji kok sampean lho. Lah wong kerja mah katawana-awan kok. Ana kan yo kerja to. Ya Paling bener mbok kuwi. gaji. Ora ngoceh. Gawe ngoceh kene. Hey. Wah wingi tanggoku ada kacang itu mobil Pajero. Kacang opo, Bos? Kacang tanah. Sak tanahe. Ajul sak tanahe. Iya nek sak tanahe. Wah, terus ngomong karo aku payu larang kacangku. Payu piro? 400 juta. Wah, masuk aku. Lah, lemah-lemah iki dol. Koplak kan jamu berarti. Ora genah kaya awakmu iki. Gak aku ndek anak buah kowe sak. Cukup sedina iki. Pecat to, Bos, melas, Bos. Jadi sesuk mangkate sing gasi. Paling jamu ki mbok lambatne paling. Iki mu enek angan buru-buru goleki ladangmu ora temu-temu, munyer-munyer tok aku ning kono kae mau. Napa yo metu kok ngisor ngono alangane? Ora. Lah iya. Jane wong lanang lah kok alangan. Cara aku mbok pecat aku kerja apa, Bos? Iki bos wis direwangi-wangi gendang rampung. Kayak Kacangmu kerjaan. malah resik lho, Bos, ya, Bos. Resik ya sak kacang-kacange. Semut malahan sikil. Lah. Tanganan. Joni. Mas.
Ora ngodak ngadeg. Weh, Boyon, Bos. enak aku tak keliling sik ya. Keliling ladang. Ngene iki duwe bos kuwi cangkeme kaya cangkem wedok. Padahal yo lanang. Jan gak betah aku asline tapi piye meneh. Anak bojoku mumpani opo nek pamane aku gak kerja. Pumpung bose renek talere. Ngene iki renek bose pas iki loweren po enak. Bose lho paite pol. Jajan yo ora enek. Wedang boro-boro. Jan. Aku asline ngomong asline iki nganu. Bos nih bos ya ngene ganti bos lah aku. Sing rodok sugih titik ben ben enek panganan enek es enek kirim apa-apa. Aku kon megawe malah ngrasani bose. Anggite kene iki ra ngintai apa piye? Iso malah ngono. Weh, ra masuk dia anak bane. Kerjane lek enek bose tok, ora enek bose jogang, jagong. Enak, negara apa nggo bayar? Yo dipecat kae. Wis. Woi, kon megawe malah jagong ora bener iki.